Piye nasi goreng iki lho susah payah sing gawe. Enak ora? Enak. Enak lho. Asin ora? Masuk lho hati. Kudu di mak dintekke. Astagfirullah. Astagfirullah kenapa nih? Ajan piye? Dari segi tampilan lho menarik kok. Warnane yo cantik, telure yo cantik. Iya. Pegah mbok piye rasane iki? Mau step by step iki dirasake. Aku nangis tenan aku. Ora menghargai. Iki ngawur nan. Ora menghargai bojo dimasakke ngoyo yo kok yo ya kudu dintekke. Ih, tak ada separuh lho yang mau, tak gila, gelap separuh lho ini. Tapi sebenarnya aku jadi paksa. Alah, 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 boleh. Sekali masak aku tuh tindaki. Wih, sih, enggak, wih, perang-perang jam lho. Iya, Pak. Nah, orang ngargai bojo. Iya. Gawe, ngoyoyo kok. Wah, di mamu. Kutuntek. Kutuntek. Kenapa? Astagfirullahaladzim. Yo enak ini. Enak lo? Enak. Orang enak tak tambahin deh. Enak pas. Nak lo nasi goreng. Asin banget ini yang aku. Asin banget. Mabur iki lho apa iki? Laut iki cek kan asin iki. Laut iki, laut iki cek. Cek kok kurang sangsat. Jadi ini cek kok kurang sangsat.